Ora ya, Pak. Heeh. Iki ben ra ketok iki lho, matane rada iki apa? Bengkak. Oh. Mergo ngantuk. Ya ora apa-apa, wong kewajiban kok ya. Iya, ora ning Pak ancen ben nganggo kacamata. Ya kadang-kadang yo nganggo kacane, kacamatane, kadang-kadang yo nganggo lensa ngono. Lah iya, ketok peteng kowe nek nganggo kacamata. Iki pancen kacane sing larang. Oh, kaca larang. Tareti ya. Iki kacane iso malih-malih dhewe. Engko nek lampune biru iso biru, lampune abang iso abang ngono watane. Oh, aku lagi ngerti iki kok ya. Iya, ngono ta. Kok kacamata kok kacane iso malik-malik. Iso malik-malik. Mbok golek kacamata sing malik aja kacane. Apa? Matamu. Mataku kok malih abang kowe mlayu. Matane kok anu lampune abang, matamu malik abang. Lampune ijo, matamu malik ijo. Kuwi malah apa-apa lho, engko suwe-suwe matamu dipasang ning perapatan. Dinggo apa? Ayo dinggo lampu bangjo kae. Sesuk tak pasangi sing siji ijo, sing siji abang. Ning paseno nek tak delokke ra entuk minger lho. Kok nak bingung delokke mataku. Ora wis apik ngono kuwi. Iya. Iki kok tok anggap blesteran. Iki bapakne saka asli bapakmu saka endi sa? Sekon toli-toli. Saka endi? Toli-toli. Sekon toli-toli. Saka toli-toli. Oh. Ibumu? Lembelu. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Takoni apik-apik kok malah saka lambemu. Lah yo tenen kok aku jojor apa anene. Heeh. Lambelu. Lambelu maksudnya Lambelu Pak Seno. cangkemku ngono apa ya? Betul. Oh, di dusun Lambelu. Iya. Ibu saka Lambelu, bapak saka Tali-tali. Oh. Toline bapakmu kuwi. Iya, tali-tali ngene bapakku. Ayo bener, ya mula anak-anak ya kaya ngene iki. Lah iya, saiki wis kondang iki wis viral, wingi wis mlebu net TV. Wawancara karo si Sule barang. Oh iya, ya syukur ya Mak. Iya. Men saya berkembang. Padahal mbiyen rekoso uripe. Lho. Nggih. Mbak nalika tak kukup awake kaya biting kae. Kok kaya biting. Mergo kos to nek Yojo kos panganane mung Indomie wae. Kuwi utang. Saiki dadi sinden terkenal. Wah, nek jajan nek ora sosis ora. Iya, ya wis gleleng kok ya. Spaghetti ngono. Apa? Spaghetti. Ah, kowe sing aku ora seneng karo kowe iki ya ngono kuwi. Piye kok Nek kowe wis dadi gelem dadi wong Jawa, nyandang Jawa, panganane ya Jawa wae ora spaghetti. Kudune apa bakmi Jawa? Nah, bakmi Jawa, terus nek cara kene mie kopiok. Mie kopiok iki piye? Mie kene ana anu Mie khas. kopiok ning endi ning? Wonosobo ki mie kopiok ana. Oh, mie di kopiok. Iongklok kok mie kopiok. Ongklok. Mie ongklok Mie terus ongklok ki piye? Mie ongklok. ya wis mie kei banyu ngono wae sing ora mie. Aku ya ora dong lit begawe piye kok takon aku sing penting jenenge ana mie ongklok. Oh iya. Iya, malah Jakarta kono ana. Apa? Sak panggung dipangan. Sak panggung dipangan apa nih? Ketoprak. Oh iya, ketoprak. Ha iya kono. Ketoprak ki pertunjukan ya pada. Ha iya dipangan karo wong Jakarta kono jenenge ketoprak. Ketoprak. Ya, ciri khase dhewe wae. Cintailah karya bangsamu. Iya, rasa sok mangan spaghetti, hamburger. Kowe ndak memberi kekayaan karo wong mancanegara. Iya, tur memberi kekayaan kepada bangsa sendiri. Bener. Upamane piyai Petangaran kene iki panen telo. Lah wis kowe mangan saka telo kuwi, kan memberi anu jenenge rezeki pada petani Petangaran. Iya, bener. Spaghetti iki panganan apa? Panganan yo, panganan sampah, junk food. Apa? Junk food. Jambut ya? Ya kuwi tanine ya mung dari telek, ora dari daging. Dadi apa? Dari telek, ora dari daging. Junk food. Jan bocah iki nek omong waton cobloko wae dadi Kuwi telek. kaya ngono, makanan sing kaya hamburger barang kuwi makanan sampah. Jadi ra iso dari daging, dari telek. Ngono. Ditelek dengkulmu melocot kuwi. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Sekek dalu bapak-bapak ibu-ibu. Kula sowan mriki nggih pangapunten nggih. Kahanan ing ngaten iki bahasane peletetot-tetot. Ting pletotok ora petot-petot. Iya, ya ora apa-apa. Ning kabeh seneng karo kowe. Justru kamu itu tak anggap sebagai pemicu pamecut karo nom-noman saiki. Ya, kowe sing blesteran ora Jawa asli kowe gelem nembang Jawa. Sing wong Jawa asli kadang kala ngunekke
tembang Jawa ki tembang kuno. Lah kuwi sing marai nglarake ati. Iya padahal apik ya. Lho, kowe mongko pelajar. Kowe duniane sekolahmu ora cendhek. Nek kowe gelem nyambut gawe liyane kowe ki iso. Wong kowe S1 ya lulus. Saiki S2 ya lulus. Psikologi. Ning mung trima ning budaya Jawa. Lah kuwi sing tak acungi jempol. Nggih. Ramen Pak. Wetrian nggih ngaten. Napa ujian, kula ujian tesis, ujian skripsi niku nek kula mboten tentratake nggih stres, Pak. Dadi kula ujian yo tetep nyinden. Ngaten niku dadine niku malah sing marai napa seimbang otak kanan otak kirine. Saiki sambel kowe langsung nyandak banyu. Woi beda-beda Pak Seno. Nek Jawa Barat yo beda. Lagune cengkoke dhewe-dhewe. Gendieng belia diangan ya nyeram biai noswan toro banyu wangi kolon gunung wetan segoro kaget Pak kaget kaya ampun kaget iya nek ciri khas Banyuwangi ya pancen ngene iki kok nggih ngaten nika terus mengke wonten sing bengok-bengok ayo wadyon ngono kuwi bengok-bengok ayo wadyon ngerti karepe ayo wadyon ngono apa kuwi kan kok sing nempang wong wadon wadyon tapi ngomongnya ayo wadyon oh nek wadon ki dadi wadyon iya madang ya dadi madiang iya oh pipuis ya ora pipuis apa masa piye pipuis ah pipis dadi pipiwis pipiwis oh iya Pak Seno kebelet pipiwis ora tekan ngendi ya syukur lar kitya lalas angker sesuk kan ora mulai iya wis ora mulai pirang bengi kowe ana aku wis ora bali kos wis petang dina 5 dina saka tanggal 8 saiki tanggal piro saiki tanggal 12 hah 11 8 9 10 11 wis petang dina ora bali aku ya sesuk saka kene pindah meneh ning Kaliangkrik saka Kaliangkrik pindah ning Demak ya berarti isih berapa hari lah kowe tak omong raiku nganti kaya aspal ben dina ngukur aspal wae ya lah iya aku moyo karo nyambi ngenek barang tekan kene mau numpak bis lho aku ya ora apa-apa numpak bis karo Pak Geter karo Mas Wahyu karo Mas Mantri numpak bis kowe tak omongi sik to tak omongi sesuk awan kan nganggur sesuk nganggur sesuk wayangan sesuk awan iki aku wis matur karo panitia gandeng kanca-kanca kesel iki penabuhe dalange saka nggone dhewe penabuhe tak jugekke saka Kretek Wonosobo kono men awake dhewe iso ngasuh bagus lho aku ki perhatian karo kanca-kanca luar biasa baik hati tene sesuk sinden-sinden tak arak ning kali ngisor kono kae ono kali do umbah-umbah ya kok ndak ora ganti ya iya ayo berarti ada wis sida ngumbahi cawet sesuk aku rayu ketwingi kok ket wis betang tak omongi to tembung tembung kaya ngono ki aja disebut
Iki nang pahargan gede kok muni cawet ora. Umpah-umpah CD. CD. Celana dalam. Nah, kuwi luwih sopan kok. Katok jero. Katok jero dikumbah. Katok jero isih ana basa kramane meneh ra? Apa? Ora ana. Katok apa suwal jeroin. Apa? Kancuk. Ayo, celana nglebet. Larang dhewe celana lebet. Celana nglebet. Celana lebet. Sesuk do dikumbah ning kali kono kae ana kali. Ana kali ya. Ana sip. Do adus ngumbah do dicendelke engko tak colongane nganggo githik. Olah. Colongi githik. Joko apa jenenge sik nyolongi Joko Tingkir apa? Joko Gendeng ngene kowe. Joko gendeng dengkulmu. Joko Tarup. Joko Tarup. Joko Gendeng. Ya, terus. Lalan kita lalas angker Kang Yuk. Aja tak tanah India. Nek nembangke ora karo nginguk mangkok. Jauh delok. Eno borjo ora selak ya ngelih. Kencot. Apa? Kencot. Kencot ki Banyumas kencot. Oh, kene apa ning kene? Kene ya keprigi ngono ya. Oh, keprige. Heeh. Keprigi kabari ngono. Heeh. Gumeliaring. Sing gering kon mangan sik. Sinten Pak? Oh Mas Soliki. Gering lagi. Oh gering, pijeti po Mas. Mumet sirahe sa. Oh mumet dasmu. Oh salah, mustakane mumet Mas Solikin. Njaluk didak idas sirahe. Didak-edak. Taman Sarinoswan Toro. Ya mangga dicampur dangdut ya lho penak. Ya kaya kendangane Mas. Kula melih ceret riyen nggih. Iki rumangsaku sinden kok karo nyambi. Lah ya cerete engko tak samplak buta, mengko repot. Mending disingkir riyen. Pindah cerete. Nggih. Digrujuke sing rebab. Aja. Ya mangga sambal kemangi.
Seno. Napa malih? Ya. Saking Bapak sinten, Pak? Bapak Tristianto sing nimbali awake dhewe ning Karangdawa nek ora kleru mbiyen wingi. Heeh. Matur nuwun sanget. Ya. Dikes napa? Lumantar aku. Dadi masuk ning rekeningku, sesuk tak cash, rasa kuwatir. Ya. Besok kapan, Pak? Sesuk-esuk. Kowe kok kaya ora percaya karo aku to? Nggih, mbok rada piye ngoten lho, Pak, kula iki. Nyo saiki nyo. Ndi tasmu? Tasku mana ndi? Ndak dikira ngapusi aku. Iya. Isin ning ngarepe piyai akeh, piyai petarangan. Waduh. Ora ana eketane. Ya santos-santos mboten napa-napa kok, Pak. Tak goleke. Tak gresek-gresekke aja kuwatir. Iya. Arep dicaosi. Saiki sisan kok ndak rewel bocahe. Nah. Oh. Siji. Walah. Aku ki mung sangu 450 no. Lan 100, 200, 300. nggih benjang kula elengke mawon. Nyopas kok. Yo. Nggih. Pas. Wis. Aduh. Iya. Nyonya ndak marahi penyakit. Wis Kula utuh. itu nggih. 500, heeh. 1 2 3 Iki wayangan kok kaya wong tagih utang-utangan to iki. Awat 5. Nggih, pas nggih, Pak. Wis gak nembang sing apik. Iya. Dah, Pak. Oh alah, sone aku gah nek ditransfer. Iya. Dit 500 kok marahi geger. Iya. Nggih. Neno. Monggo. Rukun Islam kang limah puniki Neno. Neno sahatate kang angka siji kang angka loro dene kang telu. Wah iki top no. Top piye? Iki lagi pisan iki channelku sing streaming hanya 1 channel iki ngancik piyai sak donya le nonton 21.000. Oh iya. Dan menjadi trending topik ning nggon apa jenenge iki YouTube tegese upama ana sing streaming lagu-lagu pop, lagu-lagu rock kalah kabeh karo channel awake dhewe iki ning dhuwur dhewe no. Iya mak iya wah seneng aku nek wayang iso mekar budayane kaya ngene iki. Iya, terus Ramadan nindakno poso kapan zakat ping 5
ngibadah haji Neno rukun Islam sampurna. Penonton ki ya suwe-suwe igo piye mah iki lho layang siji isine 3 layang tur duwite meng 50 ayo dadi ning do titip-titip ana sing anu aku sisan wah telung saking kula kawula saking petarangan kemawon RT 01 NRW 02 nyuwun langgam Sriuning Mawibowo sugeng dalu bucangik kawula saking Kukuban Bansari Desa Campuranom nyuwun langgam Podang Kuning Sesideman Mawibowo saking petarangan 01 RW 02 nyuwun Gelang Kalung Selendang Sutra Kuning ya jadi kita telung layang sak amplop ya Berarti perlaku pinten niku? wis bayangno iki Ciro Lupat Mo lagu 5 ya dadi iki 10.000 ya ora apa-apa iki lagu bajakan kok no iya mangga ayo bareng-bareng ibu-ibu waranggana dikumpake kabeh us jumeneng wae Mbak Ria Mbak Tika karo Mbak Cita ya karo Mbak Neti ya kabeh jumeneng lagu pepeling ya ayo dideleke sik borjone heeh ya monggo yen ceket-ceket nek pepeling ki nek rakur ora gayeng ya monggo yo Mbak Ria Mbak Cita Mbak Tika karo Mbak Mina yo tak engko isih teluk pirang-pirang lagu iki no jan pinter tenan iki ya mangga jangkepe yo
kabeh. Sembah nuwun. Cira lupatma sing papat munggah.